iki lur. Iki mau iki ceritane iki aku mancing. Lah kok kadoan iki dibengoki wong. Iki lho. Lah terus tak inget iki bae kok enek wong ngguwaki lur. Dadi aku terus mara iki oleh guwakan sego iki. Cara anu guys nyurut sego. Utawa lak ning kene iki metri tandur iki lho. Jadi setiap bertandur ki mesti dipetri utawa ya cara gampangane ke sedekah. Lah apa ae isine sego metri tandur kuwi ya kaya iki lho. Iki kudu enak jeroan iwak pitik. Nah, terus kudu enak kluweh. Ngene iki lho, kluweh. Lah terus babagan liyane iki sing paling mesti ya ngene iki cakar sak teponge, terus swiwi, terus endas, terus bruto gitu. Karo kulupan wis kudu enak. Jadi isine kudu komplit. Ya sik tak madang dhisik.